MC-ne mau lunga nang ndi malah MC kok blayangan kaya ngono. Ayo makan gone. Ndek awan petuk ya ora omong. Denger aku ora mangkat. Penyanyine ya ayu-ayu ngene iki timbang ndek awan kae. Dengaran iki ketoke kandel iki. Wong ndek awan iku awor ten masaran mriku kok. Ki mah ya nekat do mulih, Tret. Oh gak. Raja Facebook ya mangkat ya. Anak-anakku ki mau nang ndi Mas Tomo? Kowe iki rene osik. MC kok golek panjer iki apa ya? Anak-anakmu mau padha tandur apa ning jayengan ngono mbok kemo. Lah iya. Tak kon Isa-isa. ngenteni sedelok aku dandan rong rampung ditinggal iki ya. Coba tak celukane ya Mas. Nah, coba celuk ning jayengan. Ke mau sapa ae aku ya lali ya. Empuk, Empuk. Nemo loro jinem. Sukardi rene. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Ayo penyanyi. Rinti-rinti bebarengan rame-rame gojekan kae-kae rebulane yen disawah kok gawe awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Ki ndek awan ya melu ya Mas ya. Heeh, iki Anak kula niki sing tuwek dhewe niki. Anak karo mbok kok tuwek anake ngene iki terus. ya. Niku sing tunggal lahir sing tunggal sedina apa tunggal seminggu niku ya Ijek? Aduh, Mas aku lali anakku nemi pake 12 kok. Sapa neh? Budi Sutarno. Brian Rene. Pelok barang. Sepira. Pinemu loro ji. Pinemu loro pat. Pelok 6 pelok 6, pelok 6. Ini ra kaduk manis gak jos kok sing iki. Gamelan bener no aku serah jalan. Turi putih titanggur Turi-turi putih ditanding keponakan dereng nyemplung ketubuh kebagi abang Mbak Ira joget raja sampai Sukardi jekan. Ayo metu neh ning dalan gedhe kana. Digedroke to. Anak-ane teh ya manut-manut temen ya. Ra manut tak balekke ning asale. Asale kok pasar, kok terminal. Kembang-kembang melati.
leles piye? Wis diomongi to, mlecet 5.000 ceklek 10.000. Metu meneh golek alat. Genah. Ora profesional blas. Jaranan. Jarane sing jaranan jarane sing sing rapi sing kirim para mati jecenan tulung kata kucing Wah. nggak mau Ki alate nek ra mutu blas ki nggone lalu lintas kok, Bong. Ayo balekke. Sok ben aja ngono kuwi. Ondo apa genter ngono kok. Ayo balekke. Abot piye? Cah lanang tek sambat. Nah, Wo lanang to iki. dodol kuwi dhisik ora ya melu ngono kuwi. Kari dhewe kari cah loro ya iki. Wah, ki jenenge kaya kowe, Mas. Utama. Lah ya utama banci ya enak. Oh, Karo Sutomo. corong. Jaipong siap. Idolane Dodo. Molu molu cirolu cici cici ayo. Tomo karo corong keluar. Joget rasa padha ngono ki piye? Lah ngono kuwi saking latihan ora tau mangkat. Mangap sisan. Yen mangap dikapake cah. Mbah ngene jahitan ngono ki tak gawa ngono ae. Ora aku balekke. Iso apa ora? Dewe. Hop nang kono ae. Kendang tok. Liyane meneng. Yo Jiro lu. Ayo. Dodo demenahmu tenan Dok. Remku jebat gara-gara. Remmu legren kae pite. Gren biasa ae, Mbak. Mas Tomo, Piye, Mbuke? derek mayu bagya dumateng oh mantene enjing-enjing to. Nggih. Lho kok nanggape mung sewengi tok. Sesuk nganggur ya cah ya. Iya.
Alah. Mbok iso wengi tok untuk bonus engko. Iya. Corong tinggal. Seneng. Enjing-enjing badhe mayu bagya putranipun Bapak Marimin Rorayu Anissa dalah Bagus Marino. Mugi-mugi benjang-enjang anggenipun amiwaha putranipun tansah lancar mboten enten alangan setunggal menapa-menapa. Ayo Nduk, iki mumpung ketemu karo Mudotama. Aduk maneh. Kaduk man. Udah tawa. Aku iki gak iso ngapusi mareh. Lah sesuk harga spanduk dhewe aku. Ayo dijejer. Mboke sik. Corong kono. Mboke, aku tahu. Sesuk nek sing tinggal aja mung corong. Apa, Mas? Kae sing kae aku gelem nek kae gelem aku. Iki ya. Wah, Dwi. Utama. Dwi utawa gelem aku. Tomone loro nek. Ayo, corong. Tama kene. Ma kene ma. Sesuk untune dandake ya, Nduk ya. Sutarno, Budi, Sukardi kono, Brian kene. Yen ndek awan wis kijing miring, saiki genti suwe ora jamu. Monem mopat, roji nem kong. Ki ya suwana meneh iki. Suwe melu terus ya. Gawanku. Rada rana. Jogete sing becik, sing apik, sing rampak. Nek arek iki iso kapusan. Suwe rakatamu pisan gawe gelo. Suwe ora jamu godhog ketelo. Suwe rakatamu tamu pisan gawe gelo. Abang-abang ora kurang sing ijo diunduwi. Sing lagan ora kurang sing bojo kok dirusui. Irang-irang motore Kanjeng ya Mas kangen rene tak setirane. Mendek. Le, corongi mingkem apa ora le? Mangap apa mingkem? Mangap, mangap le. Cah cilik ra ngapusi. Ayo, ta entuk. Suwe. Sing banter TP apik iki timbang di awan. Kumpli tamu TP nek kaya ngono Mas. Oh iya. Kowe ya titan meno. Suwe. Mingkem ora le? Ngomonge klambi ireng ki. Hei. Ora entuk cah cilik koke. Jujur. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Rupane nek lincip kabeh. Suwe rakatamu pisan gawe gelo. Suwe Mas ora jamu godhog aniran. Suwe rakatamu tamu pisan dadi pikiran. Yen ngaji aku yo sing arek sing mati
obahke. Brian. Sirahe sing cethok. Brian. Oh, nyunggile. Mbak sisan. Ndas nek muntup-muntup ngono ki terus. Lah yang ngono nek kaya manol ae. Tarno. No. Tarno. Mo. Tomo. Tomo MC. Obah pik ngono. Budi. Tomo. Tarang Budi. Tomo. Tarang Budi. Tarang Tomo Budi. Lah ngopo? Kliwatan. Corong. Pendele mleset, ae benekke sih. Susu miring ning kelek terus. Gene iso dinger, Nduk. Iso. Teko gene cabiat iso dinger ora iki. Gonku lho aman. Maju. Ayo sing kerak kuping edoran luwak keprok sitok-sitok engko. Maju. Mundur. Maju. Tahan 5 menit. Emang pijetke ta ya. Kardi. Rian. Tarno. Tomo MC. Oh. Seragam itu ra siji, Nduk. Denger tak gawake mau. Budi. Ini. Budi. But. Tarang Budi. Tarang Budi. Mingkemo. Piye, Nduk? Lugo. Monggo Mas kapure nyicipi. Ayo balik gone. Oh, masih nganti gila ngono. Demok kaya suwe ra ketemu pisan gawe gelo. Suwe ora jamu godhong mikir. ngisin-ngisin iki lek wong latih kaya mikir diwalik. Pengendang bayi tutuk tuwek lalen murah jamak kaya ngono. Kaya ngono kan njaluk disayang istri kowe. Ben gak mlebu sekolah kok sepite iki ditambahi ora ngono kuwi. Mudeng sepit garang iki. Mikir. Pengendang yang bayarane 40 kaya ngono kuwi.
Ayo Nduk diangkat Nduk. Suwe ra ketemu. Sawe rakatamu tamu besan gawe gelo suwe sora jamu jamu godhong nela sawe tamu besan gawe gelo jangan bangunan ran sing ijo diundhuwi sing lakian ora sing nyebut saka diusuwi Nah. Apa sing ilang? Ayo sitok-sitok saka Sukardi. Saka Sukardi. Yo, madhepe rono. Alah, sing anu ki yo kupinge iki Dora. Isin ke wong. Apa campur sari celep kono kuwi. Yo, Sukardi baleni sik madhepe rono. Brian. Napa, Pak? Oke no. Matur nuwun. Lho lha yen ngendang apik iki entuk sampeyan iki. Utekmu ngono. Boe. Dalem Iki Mas Erik Endah Kargo. pripun? Mas Erik Endah Kargo. Mas Eri Endah Kargo. Endah Kargo. Iya, iya. Matur nuwun Mas Eri. Monggo sanese nggih saged. Priyan, madhepe rono sik. Kuping edokan. Sutarno. Utama. Budi. Tarang. Sing tenanan kowe. Bali, 1, 2, 3, tangane sedheku. Mirengake Bu Guru. Rada maju. Lah nuwi nduk aku mikir iki saweranmu papat iki didum gak rada iki kok. Ya. Rentok mah. Ayo. Ayo rentok. Tukang ngitip. Suwe ra ketemu. Suwe mas ora jamu jamu kadang dela suwe tamu pisan gawe jamu suwe ora jamu jamu kadang jamu suwe ketemu pisan
jebule nek kaya ngene. Wis, matur sembah nuwun. Pak sinten mau? Mas Erik. Nduk. Iki mau ya mung guyon kanthi ra kancane ngono gak wani ngene iki. Nek campur sari sing ngendang merengut ae. Ya eneng ya enak. Penak iki ya. Ya iya TP apik iki kok. TP siapa ta, Mas? ARS. Mas Nelly. Oh. ARS. Iya. Ya meso. Nyanyi nduk aja nganti kalah karo penyanyi sing tenanan ya. Nemo loro ji. Kangka tulu. Cah wedone do entuk rokok ngene iki. Ora tak gone. Ah. Lah iki ning ndi iki? Ngene sapa iki? Waduh. Aku iki dandani dalan butuh rokok. Iya. Lah dek iki cair to? Apane? Aku ya krungu lho. Kangkang. Mundur. Gak sah muni guling, kuwi jenenge mije ketoprak. Iki biasa. Ayo dingeti kabeh. Corong dingeti. Yo. Gak rugi aku lek ngopeni kowe nduk ya, Nduk. Iki nggo contoh adi-adimu, ora kaya corong kae. Turu mangap, mlaku mangap wis. Sanek apike blas. Terus tontonan Mbak Yumu ngene iki lho, tontonan Mbak Yumu ngene iki. Nek dijorokne to, Mbok. Lanange aja ditokke. Lah iki piye kudune ki apal. Oh ya anakku ki piye selane piye, kelemahane piye kudune apal kok dadakan senengane jarak lho. Oh iya ding akhir didemok malih lanang. Nah, sing digedhekke mung udele wae. Oh alah ki dhisik iki sang sasi 10 dina iki lho. Mula jedole ngene iki. Angel dhewe corong ya, dhisik metune. Lah kok jero weteng metu untune nyantoli apa-apa kae. Sidane geraji kae. Yo. Yen didemok maleh. Demok neh. Rina hamung dadi oh alah nek niate ndemok anake mbok yo sing emek kok mindrip-mindrip terus metune kok ngene mau Oh nglokor ngono kuwi. Ya. Terus, Nduk. Papuntone pantes diko Gonge apa nang iki? Ji. Kayak meteram tok datang terus wuk grupak. Onem. Gak sah jeglengke. manis ingkang mawe wuyo Dibablaske, Nduk. Lagu
lagu sing ndek ben apa? Hah? Sing lagune nggo khusus nggo yange corongnya apa ya? Kalulut. Oh, kalulut. Halah. Iki coronge ndeyang kok. Lae. Oh alah, patak bantek lho. Patu tenan. Nesu tenan lho. Gak apa-apa karo ben kelong sitok kok ya. Kakean. Masuk. Jane kurang bagus. Ya. Jane kurang bagus pasuryane nanging malah gawe secawu priya bebasan ora ngunturke tresnaku Jaipong. iki nek ngandhek iki ado sak nggon ya mesake kok Campur sari anyaran kudu dites. sing ndang ngene lho Kak. Nek kaduk manisno aku sepercaya. Nggih. Masuk. Jane kurang sugih kadonyane nanging malah gawe titi padha titi rupa yatine tresna ati kang sejati Iki kiwi Mlumpuk ning kono madhepe rene. Sing nyuting gen penak. Tomowe tetep ngaju. Tomo sing ndi? Oh, iki Mas. Ayo jejere komposisine loro telu. Nano masuk. Oke kantor Mas Agus Sarjana Hukum Mas Agus Rianto channelnya Notati juga midhangetaken Mas Agus kalulute saking kanca-kanca Muda Tomo monggo Mas Agus Riantoro Sing nyaron iki mleset ae. Dadak kucing kang nduding kancane. Suarane lanang, jogete lanang. Iki nek ngendhek ya aja sak Lho ya nggon ya. sakku to. Senengane. Bedroke ya kenek yo. Jeglokne pundi, Dik? Jeglokne. Bedroke. Oh alah. Suarane lanang. Yo. Jane kurang bagus pasuryane nanging malah gawe bingung secawu priya pilih bebasan orang luntur ke tresnaku. Jogete delokan. Sapa? Kabeh. Kabeh. Yo, deng tak. Gedruk tak. Gedruk tak. Lho, sing basa lan corong tok to kae. Hop.
dhewe coba. Nah, yo dikekrek. Nah, coba. Ndang. Iki senengane dadak gawe mbok nesu kok ya. Aja ngono ki Wong nyambut mulai gawe. nek diwarahi Mbak Yu niki ya mangkat aja mulai. Dolan lah dalah hohonya. Nah, ngecek. Ember. Loh. Ayo. Masuk genti tiktokan genti. Yo. Wedok. Jongkrek apa neh kae. Jane kurang soge kadonyane nanging malah bebasan saya nambahi sesnaku. Anu, Dok. Apa? Rampung to ki? Gong. Kacuteng kuwi nganggo tok apa jenenge? Oh pargo. Ah, ngono kae coba. Nang corong rupane kaya ngopo? Madhepe rono. Oh dadi nganu niki mengke para tamu niku saged dados juri. Heeh. Oh ndi sing bener endi sing kurang pas endi mengke Nah. kajenge dinilai kalih para tamu. Iya no. Nah. Sepatut sesuk sing. Juara siji 100. Piye, Mas? Juara siji 100. Kok dedet kowe? Laris kok awan mau tanggapan kok Mas. sembrono. Demu nang kene ya. Yo. Kacuti modu senadyan agawemu tak rasa seperti madu mas wonging tak rasa geni sing jari bunga susah Boyak Mbak? corong cah pekoke tok ge. Ya maklum to. Lah ngene kaya wong arep mutah-mutah. Ya nyata anakmu siji ki beda dhewe. Anakmu siji ki sarwa luweh kok ya. Boyak. Wis tak Ngece jare Mbok. Lah, ndang ngono. lah. Ayo nganeh. Nganeh apa ora? Iki ana apa karo pawange ya tetep. Endok penak dadi corong ya bola-bali nyedaki wong lanang ya. Piye? Bola-bali nyedaki wong lanang-lanang. Gelem to apuki bendina. Sing keri dhewe, Nduk. Nggih. Digarap rok. Alah. Ayo. Komplit Lanang. bener. Ono. Mboke kon melu joget mboke boyoke larane ra jamak kok. Jande menapa pados kajeng nolongan Dene padha dene rupa yen dene yo tresno ati kang sejati bola bali kok senengane nyilih gence gak kompak karo Mbak Yu Roki yo terus ora ngobat nyabetke rok ngono. Roki jogetane gak rok sayakmu ki lho, Rong. Jogetane apa ora le? Elek to. Dewe. Yo. Jande menapa sing dipadosi marna kajawi nolo kang suci pada banteng kargati kami oke niki kodo niki rupa yang tinggi yo tresno ati kang sejati
Dus. Wulumu keh lho lah. Wes. Rumangsane balene kari obo ae kok. Iki kok ketoke piye ngono. Wes, ngene Nduk. Nggih, Mbak. Seneng-senenge nek wates. Oh, ngonten iki mengki Eman-eman kadang-kadang muda utama. Penyanyi ayu. Penyanyi ayu-ayu tenan. Nggih. Timbang dia awan. Jadi di awan iki koyo ngopo tok bola-bali. Paling tua ambune apeke jamak. Oh, nggih. Napa Bude? Oh, nggih, oh monggo nggih. Mboke, Dalem. nderek tepang. Nggih. Niki Mbok Ditomo sapame Pak Tomo. Nggih. Masa jenengan sik Piye? ya meneng alun-alun. Lah nek ning kono ki sing ndi? Rambutnya keriting gede ngoten nih. Ya beda, kae serandale jenggel nek iki sepatune ora nganggo. Mbok sumprit gene aku, sumpah apa gelem. Ya nek sumprit kuwi gak mandi. Kacamatanan ireng ngono. Ora kacamataku ya tak copot ki mau. Mripate gatheng. Ben cetha le mirsani jenengan ki jane le hamil wis pirang sasi tak takon aku jare. Le hamil ki wis pirang sasi, pirang bulan. Ya takok pake kono kok. Lah sing gawe sapa kon takon pake? Ya tomo kuwi kok. Ya. Ngene mboke. Aku kok mesake karo anakmu sing siji kuwi ketoke kok ora ana keadilan ngono lho. Sapa? Corong. Kowe nrimo ya, Nduk ya. Lah ki dungak. Lah, polahmu ngingeti ra karo-karuane kok ketoke karo mbokmu ora ana benerane kuwi piye? Menengo wae, masalah saweran wis tenangno pikirmu. Ketoke nek yo moto duwiten tenanan lho. Rata. Nggih. Sing penting sok ben nek kurang marem ya engko nanggap dhewe. Campur sarine ya mudah. Ning ya aja medhit-medhit. Ya jane ya disak unggahke sak lagu kas ngono kok ya terus cara mesake iki lho. Sesuk anggere ditanggap neno tak tekake sore. Oh ngono. Atake nek teko sore njaluk imbah. Nggih, Mbon. Matur suwun ya, Mbok. Matur suwun Budhe Tomo. Nah, lah sing abang kuwi lho. Nah, ayo dikoki. Lah kuwi siji kuwi nek kancane ku ilang ngono piye? Piye bakoe? Kadang-kadang muda Tomo muga-muga laris. Amin. Diwenehi kesehatan. Amin. Metu sitok-sitok cakilan ora mung meneng ae. Kemuda, plak-plak gentung. Yo. Tak.
Lah awake yo mecake. Madhepe rono. Oh. Yen 5.000 karepmu yen 50 gawa mboke. Tulunde tangdet, tulunde tangdet. Tak tak. Tulunde tangdet, tulunde tangdet. Tak tak. Hop. Madhep rono. Bosok ya, Bos. Ditinggal malah beneran. Sing entuk mung kowe dhewe. Aja mbok didoke mbokmu ya. Yete. Ngilakake wong bocah iki. Ngilakake wong bocah iki. Carong, aja kaya ngono ngisin-ngisinke mbokmu. Ayo kudu sing akeh. Lek ora nyawer malah jikuk iki apa ya? Wes rong. Carong. Carong. Nah Pak wis wengi Pak, ayo. Wis Ri. Rong, carong wis wengi, ayo. Gak itu. Ayo tak wis. Wis. Ayo pulang. Tuyule mulih. Wis, Ri, kene. Wis, iki engko malah ngentek ke apa-apa, rasa rabar-bar iki engko kabeh-kabeh nyawer mau randang. Meke balekke. Tukang ngintip rene timbang cicul neh iki lho ki engko samarku. Ayo, barene sik. Entuk pira, Rong?
Oh, alah. Engko tuku Bae kon setore mbuke. engko tuku anu iwak guk kono kuwi. Iya